anane iki. Mohon perhatian. Mohon perhatian. Wah, keprohoren dasmu wae. Baladewa kok kon sound system ki maksudmu piye? Kowe iki udu sound system ya, Gong. Kowe iki kampak kok kaya sostin. Mateng para sedherek benjang minggu sami kerja bakti. Ngersakaken God ngajeng rumahipun piyambak-piyambak. Matur sembah nuwun. Nganggo feedback barang to. Ganti aku mana iki aku kaya orene lho. Iki ras go sing go nyuwara iki mikir. Iki ngarepe. Kudus lho. Kurang ajar karo.